dijupuk kabeh. Permen kesenenganku. Aku seneng banget. Opo? Opo iki? Ana sing nyolong permen. Ora bakal bisa pas aku sing jaga. Bakal tak kececel kabeh. Waduh, ora awe dewe bakal dicecel terus di lebok nek kunjara. Awake dewe kudu melayu. Oh, abot banget. Cah-cah, pintune dikunci dari awe dewe kudu nelik. Ora bisa. Ora, aku kudu nelik ning ngendi. Oh, oke. Aha! Ning ngendi kowe? Sedela menae kowe bakal tak temokake. Aha! Ketemu kowe. Ora, kowe ora bakal bisa nyekel aku. Caca, tulungi aku. Oh, ora, aku arep mutah. Oh, kowe nabrak aku. Mbak polisi. Halo. Halo. Kowe duwe hak kanggo menang wae. Oh! Ayo melayu. Oh, bakal tak kececel kowe. Wah, awe dewe ning toko dolanan. Minggira, Caca. Aku kudu nyetir mobil Iki cepet-cepet. Iki pas banget kanggo aku. Wow, aku kudu sinau nyetir disik. Tapi mau kuwi seru banget. Sik, aku bisa ndelik ning kene, delengen. Ora, nggon Iki kurang apik. Tapi aku duwe ide. Aku bakal ngowai mobil Iki dadi omah. Bakal dadi luwih apik. Oh, wow. Lan aku bakal ndelik ning kene. Sepeda sing apik banget. Aku nabrak. Boneka beruang sing lucu banget. Dandanan. Seneng banget karo Iki. Hey! Mandek. Oh, kowe bisa ndelok aku ning ngendi-ngendi. Lan kotak dolanan Iki pas banget. Aha! Deweke mesti ning kene. Maling! Oh, ayo digoleki. Ora ana ning kene. Ora ana ning kene. Isi dudugon sing bener. Delengen palu saka Minecraft Iki. Apik banget. Aku seneng banget karo Iki. Oh, aku kayak Thor. Opo? Ups. Oh, piye kabare? Hai. Piye caraku mau? Yo, aku wis ngandani kowe supaya meneng wae lan aja obah. Oke. Ning ngendi bocah-bocah liyane? Opo? Sopo kuwi? Oh, sopo ning kene? Aku ora ndelok kowe. Oh, ora. Ayo rangkulan. Ora, aja nemek aku. Oke. Oh, beruang kuwi mesti ora bakal nemek aku ning kene, tapi peteng banget. Ayo didelok. Aha! Oh, ana monster! Monster? Ning ngendi? Caca, ana monster! Oh, tokno aku! Tokno aku! Ning ngendi dheweke? Bakal tak kececel. Oh, piye iki? Ember kuwi mesti nggon sing apik kanggo ndelik. Oh, mambu banget ning jeron kono. Aku emoh mrono. Oh, Caca. Iu. Ayo cepet. Oh, oke. Warnane pancen cocok karo aku. Iki gilani banget. Muga-muga Pak Polisi ora nemu kaki aku ning kene. Yo, muga-muga beja, Nicole. Emma, kowe mangan popcorn tanpa aku? Iki warnaku. Oh, ya wis lah. Aku seneng popcorn. Iki enak banget. Aku ora bisa mlebu mrono. Ayo golek ember sing luwih gede. Wow! Gede banget. Lan iki pas banget kanggo aku. Ayo mlebu. Aku bakal ndelik ning burine poster. Apa bisa? Kowe ketok banget. Kulkas isi Pepsi. Lan iki cocok karo warnaku. Aku kudu nyedak meneng-meneng.
Aha, angkat tangan. Ora ana wong ning kene. Dheweke wis ndelik saka aku. Aku seneng popcorn. Wow, ember sing gede banget. Sing bener weh. Oh, kuwi apik banget. Aku pengen mangan kabeh sak cepete. Oh, sopo sing nyokot aku? Aku nemu kakek malinge. Apik, metua saka kono lan ngadegan ning sandingku. Aja pisan-pisan mikir Arab Melayu. Aku ngawasi kowe. Sumuk banget ning kene. Kulkas Pepsi. Aku pengen ombenan soda. Oh, dina iki dina keberuntunganku. Aku bakal nemu kakek kabe wong mung sawetara detik. Wow, hati-hati. Aja Melayu. Aku harap ngombe kopi di siksa untara kui. Yo, ayo dibuang. Opo? Iki wong nakal sing kaping telu. Hey! Tulungi aku, wong. Ora, dheweke Melayu. Ayo, golek ngon kanggo ndelik. Medali emas. Matur nuwun kanggo dukunganmu. Wow, iki seruban. Kui Lara. Iki warnane padha karo aku. Ora bakal ada sing nemu kakek aku. Nicole, ayo tak ewangi munggah merono. Iki lucu banget. Aduh. Aja ngalangi dalan. Samsak tinju. Apik. Aku bakal mlebu merono. Lan aku bakal ndelik ning kene. Sopo ning kene? Aku ngerti kowe para maling delik ninggon ini. Ora ana wong ning burine gorden. Ayo digoleki meneh. Dumbbell. Oke. Awakku lagi ora fit. Aku bisa olahraga. Tenis meja. Samsak tinju. Ora, mandek. Sopo kuwi sing bengok-bengok? Mesti ana wong ning kene. Yo, halo. Aku wis nemu kakek wong nakal siji, kari loro meneh. Menenga ning gonmu. Aja obah babar pisan. Iki ana maling liyane. Metua. Ora. Oke, ning ngendi sing kaping telu? Ayo didelok. Wow. Kui mau rada kasar. Yo. Iki sing kaping telu. Aku njaluk sepura. Aku emang mlebu kunjara. Tolong Pak Polisi, tolong. Yo, aku pancen mesakake kowe. Tapi aku ini polisi. Iki tugasku. Apik. Mubenga. Lan. Mary. Kowe malah ketok apik nganggo klambi iki.